Letak takon. Sampean niku kula niku Kira-kira waktu nangisi dosane karo nangisi ibadah e niku kira-kira temen pundi? Nek sampean nglakoni dosa. Kira-kira kalih sampean niku nangisi ibadah sampean niku kira-kira luwih kathah pundi tangisine niku? Nah, lah mesti sing akeh niku nangisi dosa niku mek cara wong tarikat niku kwalik. mesti ne sing ditangisi niku sing luwe temen sing luwe akeh niku waktu iba Jok, Contoh heh mek kula kalih sampean niku gak ada dosa mergo nyolong. sing ditangis itu Pak Siji tok dusane nyo long tapi nek sampean kula kali sampean nangis nangisi ibadai. coba pirang kesalahan siji mungkin waktu nadege gak tepak nek tangan gak tepak waktu ruku gak tepak waktu sujud gak tepak ngene apa mboten nomor loro sing diwoco gak mapan gak bener kita nomor telu si dorong hati ini menggok teng pirang-pirang macem lebih tambah keno pembetin si akean ibadah sing disuono ngepuro menyang gusti Allah tinimbang dosa dosa nih Nen? kangelan no, pembetin ini Nen, Mek sampan kali kula ngeten niku pun ngerosok anggel. Anggel Tapi ojo cili ah. Di kula kali sampan niku ibarat niku podo kali manuk. Manuk niku nopo enten cerita manuk niku saged Mibir ngenggo suwi-wisi ji. Enten. Mesti ngenggo suwi-wisi loro kula kali sampean ada suwiwi loro sing siji suwiwi ngroso wedi sing siji suwiwi arep-arep karo rahmati Gusti Allah makane para ulama thariqat niku pun ijma pun mufakat mek wong iku duwe rasa wedi menyang Gusti Allah wajib Wakil duwe rasa wedi mau enggal-enggal lang dilakoni duwe ati arep-arep karo rahmate Gusti Allah kudu. Merga napa wedi niku dadi ana akibat putus asa. Terlalu arep-arep dateng Allah. Nikum kedawan -kedawan. Enggal -enggal no. rahmat dateng Allah niku barakno kedawan-kedawan gak enggal-enggal nglakoni ngentengno no dadi kula kalih sampean niku monggo ngeta nek wis duwe ati rasa cepet nyuwun rahmat dhateng Gusti Allah Nopo mali mek wakdiku lo kali sampah Niku dibuktek norupo ibadah Dibuktek norupo nopo Rubo madep teng gusti Allah Sing sembahyang Ayo tambah ditemeni Oleh arep-arep rahmati, ol. rahmati gusti Allah Ayo ojo iling dosa Sing diiling Niku rahmati gusti Allah Gita Sambah ini gak ada sifat wet. di sampah elen temburi mawon sing diilingi dudu sothok mawon kulino nggin sampean kali kula niku kuline napa nyebut kalimai Allah asmanipun Allah Gita, saben wiritan saben zikir nggawa kotoran nggawa napa nggawa du aja nggih digedhekno ya Allah Panjenengan kula niku kathah dosa kula ya Allah, katah lepat kula ya Allah. Kranten menika ya Allah, kula langkung ngakeni dhateng agungipun rahmat panjenengan ya Allah. Sampan buah eling dosa niku. Mek sampeyan eling dosa tok. Allah Allah Allah, la ilaha illallah, Allahumma ya Allah, ighfirli ya Allah, ighfirli ya Allah. Tapi sing sampeyan delok niku mboten nur rahmat songko Gusti Allah sing sampan dilakuk cuma iling dusotok lunik umaranya rimpet ini kingkit itu ya pun faham ya jadi nopo Ayo sing gede ati nopo angsalipun percaya dateng rahmatipun Gusti all dikumba saman kepingin mandi nopo buatan dikiri dan Hai kepingin Lah mulai wingi wau dalu wau pun zikir napa dereng. Sampun. Mek pun kula kali sampan pun zikir pun ibadah pun ngerasa mandi napa mboten. Mandi napa kemanden. Napa oh sampan niku kok mboten mandi? Hmm? Kok mboten sakit nolak setan? Kok mboten sakit nolak hawa nafsu? Mergo sing kathah niku napa mboten pas. boten pas mboten ditata disik atine niku ing dalem waktu zikir teng Gusti Allah. Gine apa mboten? Pokoke-pokok la ilaha illallah Allah Allah. Ing mongko teng Al-Qur'anul Kari niku sampun dipun dawuhaken napa dawene kok innal ladzina taqaw. Mek wong iku wis takwa Allah. Takwa Allah niku pun diarteni donga-donga. Dilo perlune disik Nggih sing api atine ditoto mek pun ditoto genah. Nggih ta? Idza minasyaitani diganggu setan, tazakkaru. Dikire niku langsung iso dirasakno, mboten kok dikire diwaca mboten tazakkaru. Gita, langsung dibuka atine dening Gusti Allah. Fa'idahum mubesirun bakal padang hati ini tapi niatnya husnun niyah ini kul coba kalau tak takon saman wau meriki niku niat nopo derek ngaos derek ngaos niku nopo sih derek ngaos niku tele ilmu nggak tentah padahal tele otis mawan tele ilmu mari nggak tentah Ing mongko Gusti Allah niku teng Al-Qur'anul Karim babakan ilmu niku pun jelas. Mek zikir kala wau sampun dipuaken ya ayyuhal ladzina taqo. Ilmu nggene ten. Napa wasma'u. Taqwao menyang Gusti Allah. Mek kon wis takwa wasma'u rungokno. Ilmu iku Lah, kula saat ini kepingin takon teng panjenengan. Wat takuloh niku kula pingin takon. Sampan itakuloh meriki wau nopo coba kula pingin takon. Apa? Nyuwun ridhoni pun, ridhoi Allah niku teng gusti Allah. Sing kula takok niku awak sampean kali kula. Piye to? Nen, kita, kok modeli, Pokoknya pokok pokok ridhoi Allah ridhoi Allah sing kaya apa nggih sing enak-enak sing boten enak nggih mboten akeh tunggale Gus nggih ridhoi Allah tapi sing cocok nggih <laughs> mboten ridhoi Allah nggih cocoke dhewek keta Ridhoi Allah niku teng mriko mriki lho kata-kata ridho niku nggih menyangkut dateng sedayanipun cara zahir cocok karo syariat cara sampurno cocok karo akhlak cara batin kudu sesuai karo kersanipun Allah ing dalem ngukur sesuai karo kersaning Allah sak pira ukurane oleh awakmu ing dalem oleh jerokno mangawulomu menyang Gusti Allah angel ridone kucok ojo dige omong-omongan tok ayo pingin takon wattaqullahu wasma'u Aku Allah sama meriki ini Nopo wau wow. akibatan lang kodok luwe kulo <laughs> aki ayah, lo niki dijawab tak derek dawai Allah nabi larangan gusti Allah kita siji tempo waktu imam Sufyan Sauri radhiyallahu an. Badi berangkat ngaji niku di penggak kali ibu e. Eh. Apa nang di kuele? Badi ngaji kulo bu. Lele. La tata ilma illa ida nawait al Wa illa fahuwa wabalun alaika yaumal al kiamah. Oh, Ojo pisan pisan le. Kueku kepingin ngaji tele ilmu tapi waktu koniku berangkat tele ilmu iku gak kon barengi niat ilmu sing kon hasil no mau bakal kon lakoni mek sampe cuma tele ilmu tok le gak kon barengi niat kon lakoni ilmu mule besok ilmu mu iku le bakal dadekno bilahi fitnah ana ing akhirat ngersani pun Allah Ayo enak nopo badan. enak. Ayo niato, ayo waqullah. Ayo. Ayo. Ngaos dhateng Allah. Nah. Lha ngaos kranten Allah nu no kranten niku kathah, <guluh> Cah. Nggih ta. Nggih, kranten niku kathah. mek cara dawuh-dawuh. ikhlas ala salasi darojatin ikhlas niku enten telung tingkat enten uang ibadah ikhlas nge kelebet ikhlas ibadah ini ku. tapi waktu ibadah niku nggak ada niat kali supaya dunia ini hasil yang besok melebus warga enten gini apa mbeten enten ikhlas niku boten urusan dunya ibadae sing penting besok mlebu warga enten enten ehhla niku boten krona urusan dunya boten krona urusan akhirat cuma semata-mata cinta rindu krona Allah supaya besok kepeduk Gusti Allah ehlas niku katatah kraten Allah niku Ja Sing pas ngiten lho, sampe ndugi mriki. Ya apa re, ado-ador karo karepe. Iki nglendir kabeh Coba, eh iki pira iki Pinten? Kale lho, sik sadar tibane niku. Lho niki dijawak kempal sareng-sareng. Nah, coba wong Torekat. mangkane kula arteni to record niku tata-tata ben rikat. Saman kepingin dadi wong napa pingin dadi wong wongan. Kepingin dadi syarat te to record niku nufuzul azimah. Mbedhe duwe niat karep apa wae ayo sing tembus. Dilestarek no Dilestarekno, no Oh ojo cuma liwat barokat oh, oh. Pokoknya baroka. terus pokoknya oleh barokat terus apa api turun luwe kon kita ayo sing temen ngeten lo panik kepingin jadi uang napa uang uangan Nah, aku pengen jadi uang kok mek wis kepengin dadi wong kepengin diwongno wong Lah ngeten tak mek pun diwongno wong tentu bakal diwongno Gusti Allah mek diwongno Gusti Allah niku yak napa besok no na akhirat iso paring syafaat menyang umat e. Lunge ten mustine niku. Sane pengin dadi wong napa wong-wongan? Wong pengin dadi wong kok. Lah nek dadi wong niku syarat e sing dhisik niku kudu duwe ilmu. Ilmune krana Allah. Ilmu sing sampean kepengin niku ilmu sing yak napa sih? Sing dadek no wong niku lho. Pentit. Ah kagak kesuwen <laughs> Uang tele ilmu ni ku niyati cuma siji tok Kepingin ngilang no bodo ni awa edewi. Siji. Nomor loro ngilang no ati ni ojo sampe dialing-alingi karo gusti Allah. Mangkane Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam sapa wae ing dalem oleh tele ilmu diniati. Lho niku ngalah no wong pinter, supaya pamer karo wong bodho, terus supaya payu karo wong liya fal yatabawa maktafu finnar besuk neraka panggonannya Maka di kulo kali sama ni ku beten doa rembuk beten. Mek pancen ngaji tele ilmu niat ngilang no budu ni awak idw no merloro ngilang no ojo sampai dialing alingi at ini dinding gusti all lo lo ni ku lo lah aling aling ni ku penyakit ewong pinter. Sengaling-alingi nopo ilmu ni dewe, kedudukane dhewe, turunane dhewe, ngenapa mboten? Niku hijab niku aling-alinge wong pinter, penyakite wong pinter. Mek penyakite wong bodho niku napa? Gak duwe alasan napa-napa, saben dijak pokoke gak trima, iku wong bodoh. Tapi mek mblet niku wong dialing-alingi jenenge.